Cek satu. Engkau tak melo Laila. Sok on laon nak yang jeren nasa wolong. Sekira bodoh ibu bentaro pergi. Karena saya sambut Tretan Sulistiono lan niat. Oke. Jeren nomor situng bi nomor 2 bi tuan rumah soro sabe tengahan bak tengahan le ya ada syutingan le. Oh sintong dua pada yang syutingan le ya. Iya. Kenapa? Ale keadaan seguni Iya bak ya ada syutingan le senomor situng bi 2. Oh iya. Geseran le geseran. Ketemoran Kurang seguni. Tina on daun sepenting selamat. le. Iya on laun bile. Lah. Mun la tepak ngiri setan kebeureueun pet-pet. Le. Delu dah. Tarewan, gak ada Gambi. Nek, keberadaan sekoni ipet-nepet nek. Berita kehilangan Adi Elang. Saya rasa mau aki beli. Dah mati kena. Alah aku injak ke kiti. Dekat pantai Boyajar mingkok ke. Tak tahu. Boleh bentol. Aduh. Kakela aku penginom magkakijok pagelak kakilangan bisa Cina. Aduh. Nggak cer. Sehat. Oh sehat. Toribon ya turaki to joki datrekan Kak Sulistiono sarang nyonya. Karena malam angken komandan Ponda Tengarak di sekajanten kau lagi jungin terutama pimpinan kuda kencak bina budaya. Saya sambut Tretan Adi samangken pon eke jungin Mak Lesa Niyata saya sambut Tretan Sulistiono. Tadi malam angken pon tidung pon tak mimpian olar gila ini. Oh ya apa? Sangkula elang. Ha.
Aduh. Jajal mo niat alevria ngebabi bang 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 ah. Mak mabi solasi. Nek mepetan denan mak kok mak urgong sar kada. Mani manale orang se kuning anak alang bolong malamangkin kenapa natretan kali semut terpada barase namun laima Keradajang ala mula pada para Janja tanah kau lagi cung sana nyon se pura gerak kalau cia oleh se amat Kak Tiono Jenja epocia berselamut namen temo i atas parah namen temon lek Sulistyono i atas parah roge kota lemira kaule apa ngapora akle nonten kaule le anjas apa ngapora ngijung salah nggih
nggih pun nyun sepura nggih Bapak pasanglah apa sembara tak sombong tretan nikah dari Majang Bunda ngestoaki Bapak Adi kecompon Putra Bunda nikah toreh tretan Bapak Setiono nikah toreh nyompeng Bapak Ibu kemantan toreh nikah pun berduko nikah pun karoncong mun jarang cacaki kak sembara sekaposang lek Sulistiono pone kepolong ring gendeng mun labre korang pas kocaki emang Soro bejana mak lemah Soro bejana lemah mondek lao kaca bemalang Sokoro pada dikangen-angenang Sokoro pada ngenang-ngenang maloloa ka orang sorang Poriana keng mapona lara kerancengang Eke bea alente Amona bate raring saeko lara Wang lewo jalan jengana anyake ing amate Bete menemah kari teloka Jo anje kedokeran maka korbina ka noro Jo anje kepikiran maka janjina
nganti keng marani rana serang olok kenya mabulele do ageng edi ngakina keng maksua arana ye bila ojan se ojan baikan bila ojan ma ojan baik monondama ampun beretan kapadeng kapadeng bayi nyalendang ning tiada nama Kalarena makikirnya sinyang sangaran nakan sinyang sangaran rencana nangkakan Nati kakak Sulistiono seeka bosan eka bosan kun cuma tiga Pangarana bulale sadak bara pangarana dek bara ngatela mak koter balik pengarana seta ada ale ngatelaan mula neser baireng bini ngatelaan neser baik neser baik
seko tepak ulistiono mak palionan monaja Cina tangalaja mahatena mon janjina cek mas tena ale yang ketika benabula olaonan nai benang ale geng tate kia ka nai benang tikala geng tate kia ngawan bedus bebena pereng le kadung eman tigane kadung eman monta tetie kareto dus ojana oreng kareto dus ojana oreng nae Mohon bedus ale babena bereng sampai bini geng mak pajikaran le amin sampai bini mak pajikaran le Monta kok todo tikale amin tikala monka ore bisa bini tikale geng jatuh karan bisa bini ale amin tiga geng jatuh karan sampai bini mak pajikaran molong otok dek temora molong otok kak nili dek temora segenteng mon ekening ce ato karan reng kali semut mak le totok mak saomora mak le totok mak saomora mon kerocok tade jenorale mon kerocok tade jenora mon antena edelem Roma
isoni Monis panah sobungkeun bulan tinglah tekah nak kanak kali semut keng mak ni mak bani Iu painten lak moro tuwa namung semanten kitungan kula sayang karen beri ada emang Dek, Andi saking ini iki pancene apa iki kene jaluk kon ngomong Jawa masih kaku gak apa-apa jane ben akeh sing ngerti polahe kene iki golongane pancene kali semut Jawaan ya lek golongne Abah Saipul akeh sing dura ya Pak ya mongkon apa ngomong Madura mun dina ngomong Jawa umahe Abah Sembara ae Sembara moson mak lempir. Iya eling aku sik anbiyen sing tekan ujaranku iku, sing ndek kelanting iku ya. Nah iki mangken sik dulur jarine sak ceritan jarine mbek anu iki. Saking ngene, ayo arek sing 10 iki anake Alek Sulistiono lan pona-pona ayo ditimang, Dik. Sa isone ya sing iso Jawa-Jawa, sing gak iso Madura ae wis, apa ana ae. Bina udah memang apa adanya. Iya. Lagu ngele ka modang klopo sawit. Tekan cah sengak minta tolong kol sangak bi Abah Solihin soro mulain. Peduk jalan ngarak maghrib masuk tarop isak lober. Tau sami becan macanan suruh macan nongguan lagu. ceramah pakai panjegah ngenom tuku tape dek digawe donat tuku ragi digawe jajan bapak dole bengi iki wis duwe niat anak putuku saiki wis numpak jaran Lek lamae kok di dhuwur wajan lek wajane kok diwadahi beras pari lek anake lek Sutisono wis numpak jaran sing ditumpaki ku jarane ati sebenang mak ronto ronang bola koning kengka kebeile tale mayu nimang la dina kala laonan mak le kening kengka kebeire kare bola kening mak kebeile tanding ngala telo keng masoro kerak
mare pokon telo cekelo entar ngarah lek rengginan kok de alun-alun tuku kalung manik kok de matahari nimang ayo dulur sing alon-alon ben kenik jareni Abah Saipul kenik gaeri kari wong manik endok matahari tuku rambu sale bareng upate pojok kene digawe kari-kari ben tambah esah saiki dolor niate sororeke barang pondeke mon serena mae pena soro angken sebulan mumpung kibedang amon marena maetina lamun mersa kenjangan balutan saeran cak pancilin ngalapati ampun saking niat anakku mantan saeto pakai bener jerena bapak adi berbalotan karamang labemanku ngelakonyi geng oleh dalam anakku mantan temang marah tenondo ngasakoni geng malea tambah jeber-jeber ngalak konyi keng mak ning salam mak lebar sale keng mak kajengatan oh ngasakoni jan kakek mak le tambah jember mak le esah tangale geng kaniatan nabe cengat ngalak rami lamun cengat geng mak rancak kopi nape niat Pak Sulistiono nape beni mon pancen andi niat bare napas koja aki ngalak cengat keng mak rancak kopi montar kaca keng mak bau kejeng lamun niat cara
Dun sar kaje keng ma pao geje Kelarena keng ma tongkola Lamun bedeng tangale keng seanya ma aje Saking mon marena anika keng ma yo sola Pau kejem tembang mawar Kolarena keng mak caca aki Nyama ajem tuli kaluar Mon marena Bat kocak aki Monggo Bapak Tiono menawi panjenengan kada ujar kada niat nuwun sewu mendet ayam utawa pitik nggih mboten enten pitik digan mboten napa-napa pokok sepeti digodhog nyang adi Lek ana ndoke pitik, ndoke bebek ka apa? untuke bebek lek sejina bathi ke jamur iko oh wedhus Ndak misale wedhus gak ono satene gak apa-apa. Tuku kupat di panganan landak Lek kupat di Jojo akhirnya apa pancen bengi iki wis duwe niat Lek duwe niat aku takon jenenge PT Tuku jamu kok nang Surabaya Ngombe kopi king gawe jepit Rungono saiki dulur sedaya Aku saiki iki kati ngocul PT Matur nuwun, Mbak. Iya, Dik. Coba boleh, Dik. Coba boleh. Kok ngocul PT? Aku ngocul PT ayo. Oh. jangan pada gelok ra kakek engko kita le nyare Tukang bakul gawe sandal jepit. iya ndak usah iku wis tuku pari dek tuku pari nyang pon petek tuku ragi dek warnane papat iki ati bengi iki teng ucul petek aku njaluk dulure ya sing jenenge kupat tapi kupat panglubar iku sing ndak ono aku ndak iso Ya wis, tahun gak apa-apa wis. Anyar. Uwoe sawu kulite golek sing ireng. Joko pinang yo dek ngisore duren. Aku saiki dulur wis ora kakian cangkem. Mergo nini mang mbek Pak Sulistiono dikon-kon iya pokoknya saiki lek tanggapan daerah Jawa Jawa ya nggih Iya. Jawa melok mbek cangkeme
Lah yen jan musuren kan tak kebenyan bentar. Iya, ojo cangkem elek. Mboten kakean cocot ngono lho. Oh, dadi tuku pinang di anu di Dipangan codot. Oh iya. Iya. Oh, cangkemuan ngono iku ya. Anyar ya. Duwe niat napa ndak? Oh. Terima tamu. Iya reken aku ngene. Sudah DP ning sana lho. Sopo jenenge? Anis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluh. Allahumma ba'du. Ala dayere lah. Iki dulurku sing jenenge Sulistiono duwe nadar duwe niat biyen ponakane sing jenenge Anis jarine loro watu ndak. Oh sampai nak UCU. Oh loro sampai mlebu nang rumah sakit nak UCU. ICU. Apa? ICU. Aduh. Dadi dulur kabeh lek sampean duwe anak, duwe putu, lek wis warang, lek gak sampai nang rumah sakit ndang niat numpak jaran. Iya, aku cakne payu. Iku wis kan tradisi Lumajang kan ngene. Lek anake loro jan diniatno langsung waras temen kan. Waras. Iya. Jadi sing tuang jaran ben duwe penggawean ngono ya. Jadi iki jarine niate Anis niku biyen loro sampai digawe nang rumah sakit nang ICU. Nah, akhirnya diniatno ditumpakno jaran. Syukur-syukur diparingi waras selamat. Pahit getene lek wis jangkit numpak jaran tak tumpakno jarane Bapak Adi sing teko cara Bedung. Alhamdulillah. Oh sing jaran muda mau sing gak Sualan. Mau pancen ditumpakno jarane Pak Adi sing muda jarine sing gak slewalan. Dadi sing ndak sualan sing payu. Iya, mangkane aku lek tepae numpak iku pancen seneng sing ndak sualan. Don kule-kule. Sepurane dulur lek Jawa ngene aku pancen ora pati iso nggih. Dadi gak apa-apa sing kon ngomong Jawa nggih. Dadi wis saiki esane nggih. Nggih. Dadi lek turu sak keluargane Sulistiono sekeluarga ora impian di bulet tampar. Ulo. Iya ulo tampar. Kan ono ulo tampar. Ulo sawa wis. Dadi wis sanyate genduk Anis ora usah nage wis disauri tepak bulan Rasul dina Rebu Kliwon bengi Kemis Legi. Telung dino telung wingi numpak riyop kesuk numpak riyop maneh dino Rebu numpak jaran sampe wis nduk ya tapi kiponane akeh akhire 10 sing teko Malaysia mangke men ya Malaysia oh nggih aneh ono kene ngene nggih pun sapun dadi wis iku mau wis aku lek Jawa pancen ngene dulur sepurane ya wis itu Pak memang lebar tadi tebus wis cukup sampai di sini saja. Aduh. Kasiono Indonesia sekolah ndak tamat Indonesia. Sampai di sini saja. Ya ada iya lah. Bina budaya ide iya lambe. Iya. Iya cokop lah jong. Ditangkap gendengnya. Iya. Enak kacong. Cokop lah. Enak kacong. Ontong sari ontong selamat lakon kakek cokop banding ajen me polan di kesalahan ben kelopotan maju minta saporah ka Pak Sulistiono nah ben sekeluarga lena ben ka Pak Jam Sari nah kan sekeluarga ben Bapak Sembarna ben Abah Saipul kacong oleh keluar kan lagu Pak Kacong nyale kemudang kelopo sawit kacong beri gending ya lah cek mirah jambu boleh lah iya kacong beri gending apa di ya terpaksa habis lagi terpaksa cong ayo dole metu gendengane
lagu-lagu terpaksa. Hei. Ayo nak dole metu nak yo, nek gak metu aku tak tokno dhewe le. Kempeng sani kempeng poria eto ora kempeng penanga bule ani pon pele manang esona ring panare mana Bapak Adiono sing duwe gawe duwe niat anak lan putune wong saiki seneng atine mangke kalong kok kelawan lur-lure Rajegan mangga besar mon lon alon tadek lo cina mon sajega bule kenal tika alalakon banyak tetina Keberhenti